melo aku blusukan nang sawah-sawah. Katene iku malah njaluk unik lompong karo njaluk kembang turi. Lho. Lho, kembang turi nih pemirsa. Sekali dijukoki. Lho. Iya, unik lomponge entek unik. Gorong ono eneh. Lho. Wis ngondo kembang turi kok, guys, lho. Urip nuk desa ya. Mari ngono. Nanggone tanggane. Unik mesti aku biasa dikeki. Lho iki mangkon ngondo dhewe. Tapi sik kok wegel guys mlaku kene kuno awake kelemon iki lho guys. Kembang turi kaya ana turi abang. Gombel. Lah iki lomponge gorong gorong lompong apa rek? Gula pari ya. Gorong pati dhuwur. Padahal aku puwing ngono guys mang lompong gula parine tak apa? Apa ya? Tak iku lho guys. Tak kelolo deh. Suasana nduk pinggir omah, mburine omah, sawahe wong-wong iki guys kaya ngene. Duh, seger dan asri banget. Nggone, lho.